Biakan kok le bengok-bengok wiwit sore. Ayo pancen jeneng pisan dolo dewa ra ya mesti bengok-bengok. Ya. Wah, jan bungah rasane ngatiku ora kaya bengi iki lho. Apa? Ya mergo wis marambah makaping aku lan kowe kadhawuhan sowan ning Desa Kupuk Kecamatan Bungkal. Iya Pak. Mula ora ana tembung kang praktis nduk kejaba ayo luwih dhisik nunjukake rasa syukur marang ngarsaning Dat kang murwing Dat Gusti kang murbing dumadi Allah Subhanahu wa taala. Iya Pak, iya. Ya calaran Gusti wis paring dawuh yen ta umat kuwi gelem syukur marang nikmat kang wis ditampa bakal ditambah meneh ditikel tekokake nikmat kang ditampa. Nanging yen to kufur nikmat ingkar marang kanikmatan saka paringing Gusti menungso iku kudu eling siksane Gusti kuwi luwih dene peri kondo ngono ya Mak. Wa ing sakartum la azidanakum wala ing kafartum inna adzabil sadid ngono kae. Iya Mak iya. Wah jan sowan iki nek ning Kupuk tenan kok. Wah nom cilik gedhe tuwa lanang wadon kabeh tumplek-blek nyang lapangan Kupuk ngono ya. Ki rangkaian grebeg selo umume sinebut bersih desa ngono ya. Dukunane kuwi nut catatan kang wis ana sinebut sesaji raja weda ning gandeng alam wis owah jaman wis ganti tata cara lan ritual uga berubah disesuaikan karo kahanan kang ana dina iki lho ngono ya. Seni budaya kuwi pancen telah terjadi budidayaning manungsa kang tansah owah gingsir nut perkembanganing zaman. Seni lan budaya uga tradisi adat Jawa kuwi uga lentur berubah jumbuh kalawan kahanan kang lumaku ngono ya Mak. Iya kaya dene bengi iki panjenengane Bapak Kepala Desa Bapak Agus Setiono SPD, Ibu dalasan para perangkat desa, BPD, LPMD lan liyane kabeh keluarga besar masyarakat Desa Kupuk bengi iki puncak acara lho ngono. Tegese iki wis acara sing keri dhewe ya saurunge iki wah wis rena-rena kok doa bersama banjur pentas seni 3 dina nduk wiwit dek ben kae awake dhewe mayang ning Wringin Anom iki kene wis gajah-gajahan sore wis reyokan weh siang tenan kok. Terus sing dek ini bengi dek bengi kuwi jaranan jaranan andalane Desa Kupuk sekaligus ulang tahun Turangga Wulung sing kaping 11 nek ora kleru ngono. Ngadeg iki biyen 2014 apa kira ngono lho lho. Iya Mak iya. Wah siap tenan kok. Aku ki yo gumun. 3 dina 3 bengi ra ana pedote gawe acara kok. Enek lho sumber iki jan gumun aku. Wit biyen kok tenan. Nek kene iki Mbah tenan kok. Iki jane kudune iki kahanane 3 ning yo panggah rendengnya tadi sumbernya gede ya apa-apa kok ya. Wah ini dirawi karo masyarakat Desa Kupuk tumplek-blek panjenengane Mbah Lurah ketok mes sembuyu saya gagah jan lurah iki lek sembodo yang ini nah jan awake gede dhuwur rambute gondrong tenan cara wayang ini jagal ndawa rambut dawa nggo ya rambutmu dawa ya menyesuaikan mergo diingumburi iki mergo dhuwur saya suda ngono lho maksude. Iya wah iki ya dirawuhi karo pepunden Pamong Wengker suaraku apik iki disuwuk Mbah Purwanku Pejayan Jalan Prajuritan janek nyuwuk jabang bayi iki biyen nanti kelumut aku ngono ya. Aku iki biyen sering saben dina nek sarapan krono kok andalan iki gog-gog ngono ya. Kepundenku saka Mbah Dekan Mbah Yai Hamim ya rawuh perangane Pamong Wengker. Iya iya kanca-kanca Gerakan Rakyat Indonesia Bersatu Jaya Grip Jaya. Iya neng kono-kono ya ben nyatane ning Ponorogo Grip ki luar biasa kok. Tindakan-tindakannya nyata ora mung retorika mulai saka advokasi bantuan sosial bantuan-bantuan langsung yang masyarakat lan liyane tenan kok.
Grip Ponorogo di bawah pimpinan Pak Agus Tiono ini luar biasa, bagus tenan. Dadi lurah ya pinter, dadi ketua ormas ya prigel, istimewa. Ditepungke Nduk? Iya mak, rombongan genep saka Bedingin Sambit tangga desa. Wiwit sing kula dhewe kae babone Presiden Sanggar Badranaya Bu Sumarti. Ya, terus sing sakwetane meneh aku mung ketok gelungane tok lho. Saya ngitan saya maju sapa? Mbak Rani ya. Mbak Rani nomor 2 dari barat. Rani Puri Rahayu made in Desa Nambak Kecamatan Bungkal. Sing tengene meneh lah iki mau ngarepe daleme Pak Bupati mau ngarepe Pak Giri, Mbak Marfuah, Gajang Balong. Sing tengene meneh Gajah Sambit iki Mbak Hani. Sing kene iki sinden sing lagi naik daun iki mau kok yo prei ngono bedengaren. Iso ngenyangi rombongan kene. Iki Mbak Vela Rusdiana. Wingking saking Desa Munggu, Kecamatan Bungkal. Sing kene iki Mbak Ratih Widyasari, putrane Kang Masku Mas Dalan Prayitno Ndaralim, Mbak Dekan. Niki celake panjenengan Yai Hamim. Mbak Dekan yo seniman iku undang-undang sindene apik-apik tenan jan. Nek ora mboyo aku ngimpor saka kono. Pengrawit Sanggar Badranaya. Nah, jan bola bali tak tepungke ora waleh. Ya racake dalang Kanoman kabeh kecuali sing tuwa loro kuwi. Sing nyiter karo sing enong. Iki tuwa titik engkas ngono karo sing ngendang dijotosi gitu. Dikarek sing nom-nom bareng. Ya ora kok ya ora ana sing tuwa ngono iso apa meneh sing apa ya. Kudu genep ya mak rombongane dhewe iki beda karo liya-liyane. Ya. Wah, iki sing gender iki ya bintang tamu. Bintang tamu iki. Sing gender iki luar biasa. Impor. Mas Didin hampir SSN lho. Kok hampir SSN iki ya 15 tahun kepungkur kan saiki alhamdulillah meh rampung tenan aja. Tenang cah sampeyan Didin wisuda ya urunan pira-pira ngono mbleh titik lah. Nah niki kancane iki do melu-melu ndongak-ndongake. Ya nek lulus studi dianu jan melu bungah nek iso tenan belum ngerampungke. Alhamdulillah bengi iki uga ana bintang tamune Nduk. Sapa? Kadange dhewe Mas Jogliti Jogluduk iki ya isih ganti kathok apa ganti kelambi to iki mau. Ketoke lagi paes ana buri kelir. Iki jineman sik lho ngene iki nek ra jineman rasane ora kepenak. Nek biasane Bu Marti aku nyuwun Mbak Rani. Kok jineman apa? Sarkara ya kena, Mendes ya monggo. Nah iki tumpahan apa jenenge bojone ning Bapak kuwi. Aja cometan ngono ning kene iki ya. Yo Rani. Apa niki? Mendes monggo, Sarkara ya kena. Mendes. Arep baleni jengkaran ngono. Yo iki butuh nek kadung kowe. Sri Kuncoro. Lah mesti diabani kok ngono lho kok ya. Kuncoro sing jenenge Bawono. Ngeslong. Latihan esuk mau lho turune kok tekan sesuk-esuk do niki. Oke. Sri
wiraswara niki sing siji jeneng Pati, sing siji lagi gerah. Ketoke Setiawan dadi bintang tamu ketoprakno gitu, Cak. Lamar mancung. Lah ning kono kok sesasi lho rung bali kok kecantol ning kono. Cak. Mangga Bu. Terhadap kecantikan wanita ya Mak. Iya. Kewas yang nandika luwes Kemudian Porkopimka Kecamatan Bungkal. Iya mau kok malah ketelisuk dukani Pak Wasis nundaan. Iya aku mau dipentelengi hati-hati lah malah kok sebut anu. Iya pilih jengkelenggan Bobo. Maka oh betul tuh wangge sing penting lak berkahe. Maka ayo ning notya kudu bisa midake becek tapi kalau ini sumben kok ya izin loh tanggal loro kira iso melu niku jagale momo. Ya, ini Mas Indra sakit toh? Sakit kersane bapak bayi sih. Nggih. Iki pelambaran ya izin iki. Jadi campur sari ini segoro kidul deh. Waduh. Rainjo kok. Sing ngendang duduk kok ora bareng kancane sampean. Wis kencanan Pak Rin, metu kono penak ya Pak. Sing jelas aku dudono minggoke ngendi? Oh, lah iki tenang. Tenang lek karo sing menang wis maton bubrah iki kok. Ibu aja ngendi-ngendi. Mboten sida lurus nih. Jelas. Arep lurus piye? Wong ngetes HP bar wayangan kok cese digomong HP-ne ditinggal. Oh, betul. Suwun, Pak. Suwun. Ono teko barang kok buar. Tenan sing menang itu warepen kerutu tenan iki lho Cak ya. Ibu. Aku yang jumun. Maka Mendes kenis. Kempul ham. Tempel. Pecati. Ele kemole. Kenis kenis. Ya. Jeng pisan to, Kak. Kenas Malah titir. Gayam bulu. Nah, kaya suara gini Mbak Ibil. Kayak galiuk.
Ya aja sia-sia kok. Kelangenan lho. Kelangenan. Tenang, ini nek jog gatel kancane semangkat teko mlarak iki lagi tangi turu. Enggak. Bacaane trekel nguji ati rasa ya nduk iya nek nggon sing gedobrakan iki isih ana wektune kok isih di WA karo asistene Mas Jo isih dandan oke aku ya ngono sinden iki cantik-cantik iso ditanjake kok ya menika ugi dipun derekaken nganti kadang-kadang ndelayen sing mangkring dhuwur sing ngendang tok to Mas Bambang ngompol ngono ya jan nggih mereka dipun diarahkan live streaming Juve Multimedia Record sing setunggalin apa Mas ini? Iki lho eneng kamera ning kene iki karo ning kono iki sapa iki setunggal bagus setunggal iki pun aturaken namun kula dereng nampi daftar sinten iki mawon ingkang live streaming gundalu kanca-kanca YouTuber sukses selalu sing penting ben tanggal 21 iso mesem guyu lah ngono apa mak kok tanggal 21 do bayaran ki Ciro lu Ciro lu ditanjaki meneh ini barang-barani ini umpama yang paling dekat dengan saya bagaimana terus ngelirik karo mencep menurut saja irate ini aja ini nek di WA saiki no balen iki iso sasi ngarep ngono le bales iki saja sian kok ayo lho mikir dicekel lho nah iki bawa sik tak tandake maneman suarane jek iki kudanan lebes tandake ning kene karo ngenteni Mas Jo iki lho bawa ngono wis lho sesi jeman wah iya oke nah dindingannya Mas Didin Cakra Kembar kok malah merek terigu kira Mas monggo Bu oh iya monggo Pak iya wiwitane ayah putrane Mas Prancis kok ya ora ninggalke bapak hendirek Din rumakno cakep maneh iki anderek sang pekik iki mulang bocah-bocah kok anderek sang kepik jan bedru Ki Didi sejenis serangga enggak Rio gabus Rio gabus budaya ugi dipun diarahkan live streaming lumantar channel Pemdes Kupuk wis rong dina ini hari yang ketiga Pemdes Kupuk live streaming terus salah satu desa berkemajuan ini sosmednya digarap tenanan enggak sowan menyang kutha gede
wiwitanipun Ki Haji Sukron Suwondo pepundhen dalang saking Kitha Blitar. Kang saking oke suara kurang mana Ning wasis suarane kurang apik ning Pantai Merayu lho kuwi lho anggrung-grung marang bendara tiaselis pijer ngincangake alis. Mbak Ade sudah tahu ngincang ke alis ki piye? Dereng Pak. Nah ngene, kuwi jenenge ngincang ke alis. Sing roh ratih tok lho, liyane ra roh. Ya kuwi asli tenang kok ya. Nggih. Ngincang ke alis ki alise munjuk munggah lho. Terus no celometane kan aku. Ya.
Mbak Ratih Widyasari. Iya, saya pelajar SMA kelas 1 lho. Ya sudah baru lho. Sampun naik ke kelas 2. Alhamdulillah. Oh, saya akhir semester. Andai Pak Soirun kok semunggah dhewe. Iya sekolah ini jam. Ya kancane munggah dhewe saya betah. Nggih, matur nuwun. Mbak Ratih Widyasari kanca-kanca Sanggar Badranaya. Wonten awala menika ngrasakaken Mister Mendem karo Steju Pak Dalam. Steju. Saking Polsek Desi Kecamatan Bungkal. Polsek Desi itu Forum Sekretaris Desa Indonesia. Kecamatan Bungkal. Mister Mendem. Saya gini kalau kleru. Oh iya, Mister Mendem ini lagu ini sendiri. Aku wis kondo cium marake ciloko. Rungono cah. Lho rungono. Uripmu ki wis mumet aja kok tambahimu. Nggih, apa-apa. Saya disuda sithik boko sithik boko-boko ngono. Wah, suwe-suwe ku ndak iso terbebas dari racun kabeh. Jan kancaku ki tertib kabeh. 5 wektu kabeh ora tau kecer. Alhamdulillah. Yo kabeh iki gumantung sapa pimpinane ya. Tenang. Lho lah piye to aku iki kandha witing klopo sak lugune kok malah ngono. Contone Joni ku lho. Pendak jemuah ya jemuhan. No, tenang. Salat Id ya setahun pindho. Dempene saking sregebe kok setahun ping 3 dhek iki. Terus melu ngendi lho aja.